Assalamualaikum Lur. Dino iki di kampungku kerja bakti Lur iki pelebaran jalan. Jalane diambakno Lur. Ya wis ya sampean delok ayo. Warga rukun, warga desa rukun Bogorsari Tegalrejo. Dene nang kerja bakti. Kok kamu nang ngono ya? Ya wis sampean delok ae ya iki sik tirahat. Ya iku kok mangane kok cara nganu. Sik ngasor tambah situng kas ya wis poe. Ya iya. Yo anu-anuane mengko ayo ngono kidul. RT 9 RW 3. Ya wis sampean delok ae. Sampean delok ae. Engko seri wis gak iso ngomong. Tapi engko gak iso lek kok iki. Apa? Nang penjahat. Penjahat padha ae, tambah seru-seru to. Mor. Lah kan ora padha nemen nang jahat. Sumur nggih. Udah dhewe gendut. Penjahat. Ini tepatnya di depan rumah Mbak Sumarni teman-teman. Bayi putune kan dijamin jiwa. Untung apa bang anak yo kerja. Anakku yo kerja. Mawi
gereja pasti arah naik ke atas ke timur teman-teman, ini dari arah ke selatan dari timur teman-teman, untuk pelebaran jalan. Doain ya semoga sukses ya, lancar jadi jalan yang enak, karena mau dicor atau di aspal sama pemerintah. Wong ndi ku Mang Ed? Bayung. Wong Bayung. Eh, kalau wong istirahat digawe camilan. Apa ya? Tau berontak. Wong Bayung. Wong Bayung. Jerone iki Pak Les. Ya masih waktu nang. Ya. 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 Ya.